Sing siji ra gelem dipotoi, ra gelem di video. Nah. Iki lha yo. Kalau Mas ngono. Ibu-ibu anu. Sing wis ndek foto ya. Fotomu piro, Mbak? Fotone loro. Loro. Cowok kabeh. Cowok kabeh. Nah, Mbak Supami fotone piro? Mosok loro. Cowok Komplit. komplit. Ya. Lah. Mbak sapa nika, Mbak Ana? Nggih. Niki lebaran mantun mboten niki? Boten libure ke 5 hari. Waduh. Ra libur. Liburan sekolah wae. 5 hari ontek nggo nyang mulih nih. Kali lu. Fotomu piro? Telu. Lenange piro? Lah kaya anakmu sing bagus dhewe kok sing dicet kapan sing ngecet? Nole ya lah. Ngecet mau. Sing ngecet kowe apa? Oleh dicet. Sing ngecet Mas Sahid apa kowe? Ngecet ya dine. Adine. Sopo adine? Oh. Ya Adi to?